Ya, bab asal usulipun aksara Jawi. Wis dadi waca apa durung buku ndek winginane? Nek sampun asal usul aksara Jawi mesti wis ngerti kabeh. Ora usah tak terangno. Nggih, cerita Haji Saka niki lho wis seneng maca niku. Cerita Haji Saka udah iku asal iku manut sekolah. Nek kepengin panjenengan mungkin jelek iki singkat sejarahnya kula gadah. Niki dongeng asal usulipun aksara Jawi. Menika jenengan saged maos mriki. Oh, mriki sampun wonten. Niku pun mriku cerita sing teng mriku nek sing jangkep niki mangke saged dipun fotokopi, dipun maos. Pisanane niku kula maosaken nggih, pisanane. Panjenipun wong Jawa pisanan halaman pertama dongenge Aji Saka Angejawa. Tegese Aji Saka wong luar negeri, wong kok India rene iku jenenge Ngejawa. Diceritakno teng mriki. Dek jaman kuno ana wong Indo. Niki sak lare liyane sesuk nek ape diwaca difotokopi silakan. Nggih, nek gawangi. Niki wonten dadi dongeng wonten. Aku nek sekolah niku niki, aku ijek tak simpen ngene jaman aku sekolah iki. Ingkang salajengipun bab kalih aksara Jawa. Aksara Jawa semangga mangke penanu, Mbak. Nyuwun izin Bapak nggih. Nggih. Menika nuwun sewu nggih mboten teges kula nguyahi seganten. Nyuwun pangapunten sadèrèngipun. Nggih menika menawi babagan nyinau aksara Jawa menika dipun wiwiti kalian nyinau aksara Dinta Wianjana. Inggih menika aksara dasar. Cara abjad Latin menika A B C D E. Lajeng menawi aksara Jawi menika kasebat aksara carakan. Inggih menika aksara ingkang cacahipun wonten kalih dasa Hana Caraka Data Sawala Maga Bada inggih. Oke. Lajeng aksara Jawa menika bersifat silabik ateges setunggal aksara menika sampun nggadhahi setunggal wanda utawi suku kata. Menawi aksara Latin kan kedahipun aksara konsonan dipun gandeng kalian aksara vokal. Nanging menawi aksara Jawa menika setunggal aksara sampun mawi aksara vokal otomatis aksara O menika. Nggih. Lajeng sandangan Mas. Sandangan. Nah, salajengipun menika lumebet wonten ing sandangan. Lah kalau wau aksara dasar kan namung ngandhut aksara vokal A. Menawi cara aksara Arab menika harokatipun nggih ingkang saged nggantos suku kata O menika dados suku kata I, U, E, O ya. Lajeng menawi vokal E menika font basa Jawi menika wonten 3. Saged E, saged E, saged E. Ingkang E tuladanipun sego. Menawi E sate, lele. Ingkang E menika elek, pesek, besek, ngaten nggih. Lah. Ingkang kapisan nggih menika sandangan vokal I. Sandangan vokal I menika dipun wastani sandangan wulu. Wujudipun bunder alit wonten nginggil. Dados aksara Jawi menawi wonten sandangan wulu otomatis vokalipun gantos I. Ingkang sawane Hana Caraka dados Hini Ciriki. Ngaten nggih.
Nah, menika tuladanipun. Dugi sandangan wulu saged dipun lajengaken nggih. Next, Mas. Nggih. Oh, sekedap balik malih. Nah, ingkang angka kalih menika sandangan suku. Suku wujudipun kados gantol nika nggih. Nah, aksara Jawi ingkang katerapaken sandangan suku menika otomatis vokalipun gantos u. Ingkang sawawene hana caraka dados hunu curuku. Ngaten. Salajengipun ingkang nomor 3 sandangan taling. Sandangan taling menika kangge vokal e lan e. E lan e. Panggenanipun wonten sangajengipun aksara. Lajeng candhaipun sandangan taling tarung. Menika panggenanipun wonten ngajeng lan wingking. Dados mengapit aksara legenanipun. Lah, sandangan taling tarung menika fungsinipun kangge ngubah vokal o dados o. Soto menawi dipun taling tarung dados soto. Lajeng sandangan pepet. Sandangan pepet menika fungsinipun kangge ngubah vokal o dados vokal e. Sepet. Ngaten nggih. Lah, naning khusus sandangan pepet menika wonten pengecualian nggih. Awit sedaya aksara Jawa menika saged dipun paringi sandangan pepet kejawi kalih inggih menika aksara ra kaliyan la. Awit menika wonten aksara khusus ingkang dipun wastani pocerek. Pocerek menika kangge nulis suku kata re. Tuladhanipun reca, remi, rego, resik. Napa malih Bapak? Reget, rengginang, remuk, remek. Oke, nggih leres. Lajeng salajengipun menika aksara ngolelet. Wujudipun aksara ngo dipun paringi sandangan pasangan no menika ngolelet. Fungsinipun kangge nyerat aksara le. Tuladhanipun lenga, leri, lemu, pelem, lemari. Menawi lele menika lone di napa? Taling. Menawi lemu lonipun ginakaken ngolelet. Ngoten nggih. Wonten ingkang badhe mundhut pirsa dumugi samenika. Aman nggih? Aman, alhamdulillah.